jala tengarso madangi jagat domong pangup kena sapuncaing wukir para babang sumirah kena soroting surya mega lan gunung-gunung
klop-klop lera kencange ngales resang bawai kandrong sabarang kadulur wukir moyak payas balawur Buta Pandhawa nata kagiwisaya Indriyaksa Suramaruta Bawana Gana Maragana Samyana Warayan Yo tumandang nyambut gawe Prawara Buta
Mas Demo Mas Luki Reza Sikrotan bolo tumingal kajaba sami madale leratan ketul tingkot dayakum mayung son kang Lah wis ketok Mas yo rupane sing bagus-bagus iki idola-idolanya cewek-cewek Demak Mas yo. Pokoke ya kuwi rupane sing paling ganteng yo Mas Dino.
Iya Pak Jo. Iki senajan sing joget bagus-bagus aku tetep ngefani karo Mas Rudi tukang ngeband. Oh iya Mas Rudi ya iki Mas Rudi. Arab piye iki biyen bagus pada masanya. Tahun 80-an iki biyen senengane jan semua cewek SMA berlutut bersujud karo sing ngebas iki. Kok buka wadi Mas ya? Ya Allah. Ya Allah. Iya, iki pokoknya idola arek-arek kene wis. Iya. Lumayan iki bengi-bengi ora nanggap ora ngetokke apa-apa, iso nyawang sing bagus-bagus nang ngarep kene sing bening-bening. Iya. Nek kaya awak dhewe iki wis teko turah-turahan. Wis turah-turahan wae Mas, trimo. Iya, biasane iki sing rada tuwa-tuwa ngono biasane, ora apa-apa. Nggih, Pak Jo luar biasa sekali. Estu. Pada malam hari ini dipun gayengke bersama dari DIMS Audio Sound System. Iki pokoke menggelegar horek pol tekan ngendi-ngendi. Iya. Dan juga kita ucapkan terima kasih mungkin penonton yang sudah jauh-jauh ya Pak Jo. Betul sekali. Ada dari Ambarawa, Semarang, Kendal, Temanggung, Magelang, Kulon Progo, Yogyakarta, Bantul, sedayanipun Pekalongan yang sudah merapat di iki apa stadion. Stadion ngendi iki? Stadion Misalkan Wonosalam Demak. Oke, Wonosalam Demak. Luar biasa sekali. Pokoknya dadi ngamal kesainan kagem adikipun ingkang hitan. Adik sinten Pak Jo? Muhammad Dani Ainul Yakin Mas Jo. Ngoten. Iki janjane sing tuan rumah mau tak kondo langsung kroso. Pripun Mas Jo? Iki seneke wis tekan dhuwur panggung. Senajan kayak loro. Jan boten sekeco ya Mas Jo. Iya. Iki ya Allah wis pokoknya marem Pak Jo. Iki penonton semene akeh. Do guyang-guyu dhewe. Angger ana koncone ra apa-apa nek dhewe aja ndak wong edan. Ampun. Iya, iki sing cewek-cewek iki ra sida ngantuk. Soalnya Uroh Mas Luki dan juga kawan-kawan. Mas Alvin, jajal ke madhep rono senyum. Iya kayak disapa penonton mah. Iki pokoknya sing tua-tua kalah Pak Jo. Wis ora apa-apa. Wis iki zamane wis berubah. Iki modal sosial media saiki wong iso ngerti ngendi-ngendi. Iya. Alhamdulillah iki dalemipun adik sing sitan menika Mas Dani Ainul Yakin keluarganipun panjenenganipun Bapak Muhammad Nazirin beserta Ibu Mustofia. Iya, iki leng ngapalke rada angel. Iya. Bapak sinten? Bapak Muhammad Nazirin. Nggih, Bapak Muhammad Nazirin menika saged ngundang GWSM nggih tidak lain tidak bukan dari sosial media. Nggih. Zaman modern, zaman digital, iki kesenian disyuting, dilebokke internet, ono YouTube, ono TikTok, kuwi untuk supaya nih dong ngerti nek Indonesia ini ternyata kaya kebudayaan. Iya, kita harus nguri-nguri kebudayaan Jawi. Dengan cara anak-anak kuwi kecilik tuku ono jaran karo pecut, benin jatil, benin jaran. Ojo ketunggul HP nih bae. Iya, iki zaman saiki oke kalah karo HP Pak Jo. Iki bocah cilik yang harus nonton TikTok ngono jan ya ampun kon turu angel, kon sinau angel. Mogano ora ming tontonan TikTok opo game karo disediani kesenian ngene iki menambah ilmu, menambah wawasan, menambah semangat untuk mencintai kebudayaan Indonesia. Yo, iki cewek-cewek wis ra sabar melihat teman-teman Regetek untuk menari lagi Pak Jo. Betul. Apalagi Mas Deswa. Dadah dulu Mas Deswa. Dadah. Iya, Mas Deswa. Iki wis kono. Pilih sing ndi rapopo. Yo, dipun paringi katresnan sejati tumangga Mbak Sania dados.
Pose sih. Ojo lali mlebune bareng-bareng ya, guys.